Isik bagian jahene. Rasa nggo garpu? Ora usah. Sendok ae wis aku. Alhamdulillah iki tuben kok isih aku. Pas luwe ya ngedang. Tak sore ya pas isik. Eneng diren ke acarane? Halal bihalal. Halal bihalal kok ngomong. Oh, masih. Heeh. Ngomong dah. Kan mandeng, Bang. Nang mandeng dua kali, ya dua kali. Iya. Wong tapi ngomong ucap. Wah, pol wene. Tenang. Wene pokoke tenang.